Seperti inilah proses mencari rambanannya. Ini bersama Pak Ni. Pak Ni mencari daun apa? Gedang apa Pak Ni? Golek gedang apa? Godong anu Pak Ni golek godong gedang. Nek kene godong mentoro iki. Orang godong mentoro nih Kang. Nah, masih dengan peralatan gantol. Nah, iki wis oleh sak anu Kang, sak prentel ya, godhong iki godhong kunir iki. Nah, iki tepake ramban sing tak peki ngae lho. Godhong mentoro. Nah, nek Pak Ni kae kalau tak Pak Ni golek godhong iki Pak Ni ya. Pak Ni? Pak Ni. Pak Ni golek godhong anu gedang. Pak Ni. Tidak ora? Nah, Pak Ni golek godhong gedang. Kene golek godhong mentoro. Nah, iki godhong kunir iki. Nah, godhong kunir iki kena dienggo buntel anu apa? Kena nggo buntel nggone rumbuk iki. Lho kunire dhuwure sak wong lho. Lho, iki kena dienggo buntel tempe iki. Sik. Kena nggo buntel tempe iki. Godhonge. Godhong kunir iki lho, Pak Ni. Pak Ni ora sak brentel godhong gedang lho. Ini mau dus doyan ngono dipeki wah nek dus gak doyan. Ngono Kang ya iya iki. Iki tak sepilnya enek. Iki lho. Kang. Iki sumur mbiyen. Mbiyen sumur lho. Oh, sumure berlubang gede. Mbiyen sumur kene iki, Kang. Iki bekase. Iki sumur iki longsor iki. Oh. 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 Sume sik, Kang. Ben roh, Kang. Lah iki lho, bekase sumur iki. Longsor. Nah, iki sumur iki. Nah, kene iki mbiyen iki sumur ya toh, jaman 2004. Iki sumur kene iki. Terus kene iki enek blumbangan. Kok nggon gua adus, nggon gua wudu ngono kuwi. Sumur ngono iki. Terus kono kuwi kae sing ning godhonge apa jenenge? Kunir kuwi kae kandang. Terus ngarepe kene iki Mas apa omah. Omah. Terus wis jeruk-jeruk iki. Iki mbiyen wis jeruk kono kuwi mbiyen pawon. Pawon. Wis kene iki omah mbiyen. Nah. Iki golek rambanan iki. Nah, iki godhong anu. Godhong kunir, jahe, iki jahe. Jahe. Kunir. Wedong tales. Ayo kae baik. Oh, baik ngarit kae. Oh. Baik ngarit. Pak Ni. Wis oleh rung. Gedange anu, gedange godhog. Wis oleh sak bongkok rung Pak Ni. Iki lho. Padha golek rambanan iki. Iki godhong berokan iki. Iki tepete disemprot iki godhong berokan iki. Nggih sapa Mbah sing nyemprot, Mbah? Nggih. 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 Nah. Iki Mbah Hajah ya kae. Napa, Mbah? Nggih. Nggih, Mbah. Ki kunir iki ora ana sing manen iki piye iki, Mbah ya? Nek 3 gak ketok ya, nek rendeng kunir. Gak doyan dose. Ini golek godhong ya, godhong gedang. Wis ngene Kang. Iki wis ngene Kang ya iki sing sepil mencari rambanan di dekat musola dan di dekat sumur. Wis ngene.